Nak ben turu tenan. Ojo, pokoke kepengin banget iku ojo. Dadi angel dadi ulama enak koyo kowe mesti alami urip. Dadi mergo nggo nglawan apa? Nggo nglawan apa? Setan. Nek kepengin banget iku biasane setan. Buktine ya iku, bareng tahajud tenan lagi telung dino, lagi patang dino niku terus bar tahajud iku terus mlaku-mlaku ora bojone turu, ora tangga-tangga turu, ora kanjen batang-batang. Lah iyo tahajude ora rakaat terus ditampa wae ngomentari wong liya niku. Batang-batang iki bengi deng lekor. Dadi setan kegoblokane iku. Lah nek ngaji kula niki ikhlas setan lah ya ora krungu. Mulane tak jamin iki aman, kowe paham nek iki. Mergo setan iku ora iso ngrungokno tiyang napa ikhlas. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ibad kaulaku sing ikhlas iku setan ora roh. Nak jare sing aran Hikam Ibnu Athaillah Sakandari, setan iku malah ra trimo goblok, ya lemah tenan. Lah ora lemah piye? Saiki nak ndekne gething wong sujud, ora ditekeki kabeh nyata wong sujud ya do urip. Mulane tak warai, kowe kudu anut ulama. Lho niki dawuh Hikam mboten dawuh kula. Ben sampean ngerti logikane ulama. Kowe iso ngelem setan hebat hebat apa? Nyatane wong sujud ya do urip. Nah misale ndekne tok ditekeki kabeh rabar ben sing urip sing maksiat tok. Nyatane wong sujud ya urip, wong haji ya urip, wong sedekah urip niki sing ngaji jalalan ya urip kabeh. Nah mesti nek ndekne gething barang hak kan ditekeki kabeh kan selesai. Lah kok misale ditekek tenan, tetep setan iku kalah. Mergo sing ditekek cara Allah hukume mati syahid, malah lara neh. Wes pokoke setan ora tau menang. Maksud inna kaidas syaitani kana napa? Dhaifa, setan ku lemah sekali. Ya maknane nangis. Kowe tak godho kasil maksiat istighfar ya disepuro pangeran. Nak mati syahid ya disepuro pangeran. Mereka kalau jadi kiai gue pede, kalau asli nih gerot beti, roti roti kiai versi saya beti, tapi gue ramah tega jenis Muhammad Sallallahu Alaihi. Kalau sering debat begini, lah nak jenis pede, gue nak kok kiai versi saya, kiai versi saya orang mati nabi, jadi gak diselamat non nabi. So aku kok aman non, aku orang repot. Nah kecuali jenengan kepin kok kiai versi saya monggo, bukan aku orang. Seneng aja kok ngengel ngengel kok perkara. Jadi benten, kiai umat tega jenis nabi, beboten benten sama. Mereka umatin Nabi dijamin wa anna lamasna sama'a fa wajadnaha muliat harusan sadidaw basyur. Sa'usai kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir itu setan seranti kekuatan. Rian itu kekuatan iso ngakses langit. Sa'usai kanji Nabi lahir langit itu tertutup kanji Nabi setan. Ini mungkin disebut innahum anisam inawa lama zuhi. Jadi orang-orang setan kecuali yang ngerepe munggawi gantem lintang. Pokoknya orang iso. Yang intinya itu buatan cak. Kalau ngerasa no tenan aja, biar arah rasanya jadi ulama. Kabeh ulama itu tahu muka siapa ketemu sih. Bu piro kadari tahu. Lo wis tahu, mengenai pede. Sama orang tahu tuh. Nah, kancane awor jadi rasa. Nakrab. Bu piro kadari semua ulama itu mesti nanti ketemu sih. Semua yono sing suwi, yono sing cepet. Ya Abdul Qadir masyur itu ketika beliau lah anyaran jadi wali kan. Faidan nurun adu afis sama ketika ono nur terus ngaku pangeran ya Abdul Qadir aku pangeran nem saiki wis bebas oleh maksiat. Jadi pura-pura jadi Tuhan gak hebat tapi setan pura-pura. Terus Abdul Qadir tahu kalau itu setan terus dipisoi ikhsa ya la inno dasar jancuk kuwi mesti setan. Lah kalau sering miso dhisik wali-wali ya miso biasa. Cuma tepat sasaran ngono tho bedane di bedane. Lah aku rada keliru mergo tak pisoi Mustafa misalnya. Jadi tak jadi ya biasa ada misal itu ya biasa ikhsa itu es. Nabi Ibrahim pun ada misal, misal orang ufil lah kembali mata abduna mintu ini. Oh jancok, orang ufil itu mana dong? Ya fitanya Nabi tepat nawa. Mpun nonton. Terus setan itu yang umatnya Nabi ku lemah sekali, sangat-sangat lemah. Ya, orang terima lemah tapi nopo sangat-sangat lemah. Lan iki ora usah kuwatir. Mergo inna kaita syaitan iki ana napa. Di setan iku saiki ning umat Nabi iku wis sangat lemah. Terus setan iku ora duwe akses ning langit. Niku nggih nyata. Niku nggih nyata. Ibnu Wasik niku seorang ulama besar niku nate miyos saking masjid ketemu setan. Kamu tahu saya siapa? Karena dia wali tahu kamu setan. Ada apa? Wiridan yang Anda baca tadi jangan ajarkan ke manusia. Kompensasinya saya tidak akan goda kamu saat anak turun.
Padahal wong rata bodho aku berarti selamat ganti mlebu apa swarga. Ibnu Wasik sempat tertarik kan tawaran itu menarik. Wah, ora digodho setan nganti anak putu kan aman. Bareng ngangen-ngangen tapi aku nak nurut dekne ra berarti wis nurut setan. Akhirnya balik ke masjid. Balik ke masjid. Waya muridi ya. Hei murid-muridku kabeh sing ngarepno aku. Mulane diarani murid itu muridus sufiyah. Artinya kata-kata murid itu wong sing ngarepno guru. Mulane diarani apa? Murid. Terus yang menunjukkan dalan jenenge mursyid. Mulane ana murid, ana mursyid. Terus bahasa Jawa dadi murid ngono. Wong murid itu wong sing ngarep pengen iso iku jenenge murid. Kamu semua saya ajarkan wiridan ini harus kamu baca. Terus dari setan itu balik kanan, yo gara-gara itu kau iso ngalah no aku. Jadi setiap yang diinginkan setan hilang. Mulane misalnya kau kepengen tahajud kok teman-teman kira-kira kok nafsu ya dikurangi. Misalnya kau pengen 10 kok nafsu ya seluruh aja. Tidak aku pengen turu tenanan gue tahajud. Jadi orang ulama itu gawe perlawanan setan. Aku pengen tahajud tenan yo jo. Nak pengen turu tenan ojo. Pokoknya kepengen banget itu ojo. Jadi angel jadi lama enak kok gue mesti alami urip dadi mergo gue nglawan apa? Gue nglawan apa? Setan. Anggere kok pengen banget itu biasanya setan. Buktine ya iku, bareng tahajud tenan lagi telung dino, lagi patang dino niku terus bar tahajud iku terus mlaku-mlaku ro bojone turu, ro tangga-tangga turu, ro kanjen batang-batang. Lah iya tahajud ora rakaat terus ditampa wae ngomentari wong liya napa? Batang-batang ini bengi deng lekor dal waya rahmat turun lah kowe malah waya rahmat turun pahpoh ngomong lu lan iku lho tapi sampean jeneng niru kula lu jarang tahajud perkara niku di saudara ni sampean batang dadi wangel dadi ngadepi setan kowe wong ora ana ibadah sing ra mari wujub anggere ibadah ya mari wujub kowe ra ibadah ya setan wong ora tau ibadah. Ibadah marai. Najal kowe lomo rong minggu kowe. Dermawan rong minggu kowe fakir miskin. Rong minggu ya rasa sing utawa seminggu. Rondo ning pojok desa mbok kei. Rondo tuwa lho Mas maksudku. Ngono mbok tafsiri asal rondo. Niku khawarit enggak terangno detail khawarit. Wong nerangno dekne kudu detail. Ono fakir miskin mbok kei 10.000 ono sing 20.000 ono 100.000 seminggu kowe. Bariku ra wong sugih nggo mobil. Ono wong sugih buka tokone to. Ah, pula sugih ra peduli fakir miskin. Dan lagi seminggu ya. Seminggu yang lalu ya sama seperti mereka gak peduli fakir miskin. Mana LSM paling semering ngritik, mereka anggar bareng ngamal mesti eling deh. Lah iku menungso. Ngamal seminggu e giye-giye makan kurban berminggu. Ya makanya uang kudu stabil. Nak kepengen sedekah wis dilakoni sak kadare, kepengen salat ya sak kadare. Cuma nak pas salat fardhu ae sing karwan fardhu ain cocok ra cocok hadirno Allah Subhanahu wa taala. Wae eling tenan ya assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe eling tenan nak salam kanggo Kanjeng Nabi. Kaya-kaya Kanjeng Nabi hadir di depan Anda, melane nganggo kaf kitab assalamu alayka. Sekolah nak salat iku makmum eling tenan. Terus bariku assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salam kanthi kula lan tiyang sedanten sak donya sing salat. Kowe lek nak sujud ning gone Yogya iku wong Papua ya ana sing sujud, wong Timur Tengah ya ana sing nopo sujud. Wong sak donya sing sujud kok kathah eling nak sing sujud ora ketok assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mergi jeng ben niku nak pas teng mahsyar wong Kanjeng Nabi jejer pangeran, jejer Jibril. Tenggene riwayat Sayyid Ali bin Husain niku kula gadah riwayat saking kitab Fathul Bari. Soben acara teng aroro mahsyar ku acara prosedure jimben niku apa Kanjeng Nabi Jibril. Niku usule Kanjeng Nabi namung setunggal. Niku kula figura tenggene kantor kula rubek figura niku. Niku teng kitab Fathul Bari teng bab syafaat. Niku Nabi namung matur pangeran ya ai Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Gusti kawulan njenengan ku kathah sanget sing nyembah njenengan fi atrofil ardi ning pojok-pojoke napa. Terus sakniki teng Papua mriko kula di santri uripe teng Papua niku nggih salat. Nggih gawe pesantren. Bahkan kula di santri gobloke ra karuan jaman pondok niku teng tengah Kalimantan derek ilegal lagi. Niku yo karyawane yo ilegal.
Nanti saat ini mau ketangkap polisi nopo dereng ngerara pun. Tapi tiap nyurati kula nuriyen dereng enten telepon. Gus kula niku hidup di tengah hutan. Majikan kula pokoknya jare wong akeh om jenenge illegal login. Aku kula niku wong melarat Gus dadi ora ro resmi ra resmi kok butuhe kerja niku kula wong melarat. Gini jenate ngaji kula lami. Niku nak Jumat iku nyuwun Jumatan terus padahal tiange namung 16. Dijak dhuwur gak gelem. Wong Jumat-Jumat kok. Padahal teori madzhab Syafi'i nak rong 40 ora gak oleh Jumatan. Wonge lagi 16. Kita omong wis Jumatane harus tanggung jawab. Iki kula intikal madzhab, teori madzhab Maliki Hambali Jumatan mboten kedah tiyang ngene. 40. Pokoke wong akeh 12 ta 6, pokoke aja loro. Mergo rong Jumat. Jumat iku wong napa? Akeh. Mereka dijak sholat dulu orang gelem, alasannya Jumat-Jumat kok. Sakit. Ngoten nggih musala sing kayu ranting-ranting. Kok angger kayu teng mriku wis entek. Pindah malih. Dadi musalae diangkat-angkat. Yo tetep elek kiye niku urat kiriting elek wis koyo ngono. Ora tau entuk salam templok nguripe nang kono. Pemene ana pilkada yo ora tau entuk. Tapi kuwi nyembah pengera. Dia nyembah. Lha iku sok ben sing diringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyembah pangeran nang Jawa iku penak. Ono sing salam tempel, ketemu pejabat dihormati, ono sing nyucup bareng. Wah enak lah dadi kiai to mriki. Lah wong kudu eling ngoten iki. Iku mergo setan iku kalah. Wong wis ditakdir melarat ben putus asa, jebule nang tengah Kalimantan dijek nopo sujud. Sing tukang nyolong kayu ngiring nang pangeran di istighfar. Kadang nyolong nggo masjid. Panitia masjid itu anggar kayu larang-larang sing tukang ilegal itu mungkin kula mau mbah murah. Maksudnya nggih kula murah ya mergo rondo. Ya rondo iku wae. Rondo Spanyol iku wae. Mulai akhir orang Basul Masail. Gimana hukumnya nyolong kayu hutan? Kiai ini rawan dijawab. Muni haram iku ya kadang masjid disumbang kayu ngono. Muni halal nglawan apa? Negara. Biasanya terus pesen, ojo bakah cung. Ayo masjid di segera tahu ngaku ilegal lagi, benar raine. Sa Indonesia. Kok kadang ngomong dulu, yo kepengen ngamal. Wangel, yo semua ngono pengira. Prasetan tambah loro, tekan sing nyolong, yo kok kepengen ape? Maksudnya balik dari setan. Tekan sing nyolong, yo kok kepengen. Ono mahasiswa lanang pacaran sampai cawe itu Kristen. Wah, yo elek wis pacaran cek non Muslim. Ini pun niatnya yang Islam no. Kadang kasil, orang loro setan itu. Kadang kasil tenan, kalau bolak balik ngawe no bocah sing mualaf. Yo kasil Islam tenan. Pacaran itu dosa tenan. Bareng kasil Islam rasetan itu. Waduh, ini ngamal sing gak terhingga. Kalah meneh kan setane. Paham. Dadi saat setan iku kalah iku bolak. Kowe maksiat setan menang, jebul istighfar kalah. Lan disebut Quran inna kaita syaitani kana dhaif. Dadi ning era umat Kanjeng Nabi ku setan wis ora dijaya kaya zaman inna kaita syaitani kana nopo? Lan ulama-ulama nu mboten pati riso mek setan. Sumedene yo setan awakmu iku. Lan Nabi ngendikan inna a'da ika nafsuka allati baina jambe. Musuh terbesar yo nafsumu sing mbok gawa ngalor. Lah setan wis entek wis bar. Oh setan nu nopo lah zaman akhir kudu umur ngoten-ngoten tok. Ndak ada perkembangan. Dene yo ora kreatif lah sing ngene-ngene tok. Malah kadang sering salah wow, kiai itu juga malah menyebar kemana-mana. Akhirnya nyebar sujud.